jamaah bubar bodoh belo ya ke pesta kembang api ini jane cek urung bar ya toh ketoknya kembang api ini lek nyumes setengah jam kayak ngurah mari ketok ya toh oh oh oke belo mbak dulu tak sawang kamburi ini baru dimulai ini belo mulai gitu ya toh kayak ini kira dulu ini padahal pesta kembang api ini cek separuh belo lek nyumes. Wes salah satu kembang api. Nyawang ae wes to, wes bayangne wes ora nyucuk wae eh. Oke. Iki kira-kira sing memet tukang parkire bola saiki. Tukang parkire ke lapangan blek motor. Kuwi gak sing duwe parkiran guys iki. Wah gila. Ora umpama lah guys. Tempat penyuweane nek kene apa nek ler ya engko. Tempat penyuweane nek kene menek ler, Pak De. Nek etan. Oh, nek etan kono. Wah, tak etan lekno. Oke, Bela. Saiki asike lek pas mulih ngaji waktu momen ulang tahun, Bela. Sampe lihat dari arah yang saat ini aku tak munggah kan kita asik deh. Halo. Wange wis padha mulih bolo. Halo, lak tur Nepal. Wah, udah aku klik. Ayo jangan. Halo, halo, halo. Pak mumpuk mulih le. Hati-hati nih jalan jale. Oh, Pak. Hati-hati nih jalan. Oke guys, iki lek asli wis bar tenan iki ya ta. Kembang apine padahal jek. Karang sak pikep bola iki mang ya. Pak tenan ae sak pikep. Halo Pak, kene bola Pak. Malam hari ini sekali lagi bola ya. Ah wis ngantuk iki. Mulai. Hati-hati dalan kok nabrak-nabrak ngantuk. Kene cahayu kene dada-dada kene. Nah, wah iki lho guys. Iki lho ora umum bolo. Iki lho jamaah 185.000 iki. Ya. Mulih dadi sitok kaya ngene iki. Iki lho, iki lho, iki lho, iki lho wong. Nah, Mbah Kakung. Halo. Mboten ngantuk. Ngantuk. Ngantuk pol, hati-hati. Oke, oke. Oke, masuk. Guys, delokan kae, delokan macet lho guys. Arep mulai macetnya kayak mana gitu lah. Nah, kala kayak wis sing arep mulai parkir ini lapangan kayak dipil kayak gitu lah. Ngampe ora ketok lho wong kira. Eh sawangan belok kalo. Eh. Woi, heeh. Suarane tanggoku kayak kene tak ketokne kayak kayak madhepene ngene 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 kayak. Ini tempat dhewe. Eh, hey, halo. Halo. Halo, wah, kelewat. Wes, ge, konsentrasi nek ngarep lho, kae deloken. Sing wedok wedake wis padha ilang. Wes retik luntur. Iki pintu utama bala ya. Saya berada di pintu utama. Parkir utama lapangan bala. Delan tak sawangan, tak sepil delan area utara kayak ngene macet total kayak. Jadi diperkirakan malam hari ini jemaah yang hadir sekitar 185.000 hampir menembus 200.000 bro. Jadi animo masyarakat untuk merayakan tahun baru bersama Gus Ikdam dan Sleng ya kala-kala. Bersama Sleng Kermania. Halo. Woi pacamu sing kaya ngono kelebih. Wah, hei. Mbak Yai, mulai. Kalau gas. Kalau telat. Oh, hati-hati. Lambimu mau dol emang. Oh, mulai nak kok tangan tak orang ajar bola gue. Mae klosone emang gak keri. Kalau gas. Engko lek pedhot tanggamu komen bola ya.
Lho, tanggamu liwat gawe kudung plenik-plenik lambine ireng. Eh, wonge dada-dada lho, Kak. Halo, ya ta. Emang lungguhe sor pager ya ta. Guys. Sawangen ya sekali lagi. Engko lek roh tanggamu liwat, dulurmu liwat komen apa aku lho. Wonge nggae masker iki dulurku, Pak, lho, Kak. Wih, kalau guys dari arah utara macet total bolo. Iki jadi tambahi uang yang kayak ini kalo. Guys kalo, tanggoku guys kalo, kalo. Ya Allah, kalo guys, ketuku tak gini lah, masa dia ini nggak ketu. Hey, biye, eh kene. Kowe kene lorene ya kene dadah nah iki tanggoku guys kene Pak Lek dadah kene Pak Lek mlebu TVRI no nah kale bocah e kale kae wih tak sepil rada seminggu ya guyu ae iki bar ada yang setelah bubar ngaji lewatnya utara bolo. Ini banyak jalur. Cuman yang saya sepil di sini adalah jalur utama ngono bolo ya. Kembang api, pesta kembang api barusan usai bolo. Menurut tafsiran nanti kita carikan info A1 bolo. Kalau tahun kemarin wi kelontongane didol payu 7 juta wi kelontongane, kembang apine regane pira ya? Hati-hati Pak De ngantuk kok ngarepe ditabraki wi nah, wi. Kalau guys, kayak gini lapangan kayak ngono kayak macet total kalau delokan masalah. Faktual jamaah 180.000 bola hari ini ya. Piye Pak De, kene madhepene, dadah. Nah. Heeh. Tak tambahi yo. Bonus. Heeh, bola. Wong kemeng ketoke ra bagian layar bola kemeng. Manggone nek mburi ya. Baik kalau baik kudung abang, ha kayak kacamotonan ya wonge. Wah, kalau guys. Lek iki jan teko tenan iki jamae bolo iki lho. Eh, halo Bu, Pak. Iki kabeh ketake sing biasane lungguh nek sing onan lho bolo wis sing rage kethu iki. Nah. Kalau guys wong lemu guys lewat wong lemu. Halo. Halo guys, masalah. Kok turu malah anu juga matar Bu. Balik liwat ini mesti carry Bu engko lah ketara arus sing parane rono piye wis liwat engko. Lah kalau guys delokan sawangan ngarep lho. Kira-kira nanti kita sepil sampai mari kira-kira pirang menit bola ya. Heeh. Ini sudah berlangsung hampir setengah jam bela. Rame nih kayak ini setengah jam nih kan. Jadi sendiri gue nanya mau kerja di jalan. Kayak rombongannya mulai disek kayak mulai parkir nih ngedi kok mulai disek emang. Halo, nah, kak, yo, makku wis mulai dhisik lho, eh. Oke, macet total lho, Jan. Kilo gas, kilo. Tonggomu liwat pura iki. Kak. Jan rame tenan bolo. Polos belopes jan masalah. Mare nek kakak barangi lho iki mang mare sing mare rame. Kakak lewange teko lho.
sing biasane lungguh nek sing onan ka kacamatanan ka kala-kala. Ene dadar kala kok wong karo gondang bola iki lho, karo gondangan iki. Ya ta iki. Halo. Baik sahabat ST kabeh bola iki. Wangi ST semakin hari semakin lemu-lemu. Kalau gas kan, uyel uyelan kalau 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 kalau, gue mau macak ngarit tuh kau dulu. Pade, lah, halo, ini dadah ini masuk TVRI kau nah, ki wangi nah. Oke mas. Ah masih yo. Gila-gila hati-hati kok nabrak ngantuk pisan gila-gila. Gila wange pe ya Allah romantis ya Allah. Ayo. Eh monggo pe, halo Pak Imam. Gila-gila. Penguin dikit Bu. Hei, mulai. Hati-hati. Kalau bocah nyekel HP, bolok kalau bocah gak kudung ireng. Nah, kalau. Nah, ya. Jangan lupa ya. Halo. Ini lemah dua ini Bu, mat dua ini. Nah, kalau wange apa? Di Bu, dewean Bu. Dewe kancane nek kono. Kancane dia. Lah kalau wange kayak. Halo, ane bocil. Sing menghadap ke lapangan Jepul belah. Ah ya ta. Wes ora sedeng dalane iki lho. Iki dari tempat saya berdiri belah menuju podium ya. Tempat ngajine masih 2 kilo belah. Jadi wong iki mang mlaku 2 kilo belah iki. Makanya sampai wedak luntur loh ya Allah. Memang lunturnya wedak iso krono turu barang iso. Iya lah. Lagi lah semua banget lagi ya Allah. Gila ya. Sak bocil dijak lah. Baik. Ini baik. Nah, gila guys. Hati-hati kok ceblok. Kalau. Nah. Halo guys, kalau kayak togomu mau duduk ya, kayak gak lampu loh, nah, halo dadah bocil, nah, kayak, wah nguwin dik lenyak nyapu lagi, guys, kalau togomu liwat loh, kayak. Oh ibu ya, oh, dibonceng kono dok, dibonceng kok gen gak ilang. Nah, dengen nih uang ilang kok uang tulung agung, gara-gara ucul anaknya ditinggal mulai malah ibu ya bareng numpak bus. Gila guys, iki jek separuh bela ya, sing metu jek separuh rong anak iki. Nah. Ulo bocah ya. Wi. Nah. Ki. Pak Yai ini liwat, Pak Yai ini. Lho. Ki wange. Ulo guys, wange nggih kacamata dolanan HP. Oke.
Kegoyo. Tanggoku gas kae, guys. Wah, jan rame tenan, guys. Wah, asik bolak lho. Ki gila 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 lungo nek sing nek sing ana ning iki lek lungo wonge waduhan ki. Wonge teko iki. Heeh, wonge teko. Gila. Oh, anyo. Lek guys. Sing liwat kidul iki parkire enggak nek lapangan bolo. Nek sanding pasar kono lho. Kilo, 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 kilo wonge. Ki. Ibu eh. Kaya tak dudoi guys sing madem ngalor guys iki lan. Kayak yang menuju area parkir nih lapangan belo. Nah, menurut informasi nih lapangan penuh dengan 5.000 motor belo. Wih berarti piro lek 5.000. Ya penak ngomong 11.000 wong ya ta. Wih motore tak urung sik dalan sing menuju lapangan bekabeh. Wih. Hah. 85.000 jamaah belo iki mang belo ya ta. Kala-kala wange. Ya, parkirannya terpecah dari beberapa titik belo. Titik utama berada di lapangan ya. Puh, hello, hello wonge, enak enak go you. Pak di luar guys, ini bocil di luar mendangak dangak lo ya Allah. Iki jadi gedang kalau merucut terus piye kena Pak Edene lo. Wah, iki uang ada disuntek yang enak kan? Malahan, guys. Pada menit setengah jam pembubaran ngaji guys. Iki puncak arus berat dilan. Wes dilan. Puncak arus lo, kene dadak dadak ne, kene, kene. Wah. Kita dapat berkah. Oh, masuk. Ah. Pencari Surga TV kok didelok di subscribe ya. Kalau-kalau berapa masalah. Sekali lagi bolong lek nyawang tanggamu, dulurmu komeno ya. Kae kalau. Kae sing dadak kae wayu bolo kae. Kae kalau-kalau wonge lemu, ha. Kae. Kalau tanggoku, guys. Kae. Lah, wae dene. Guys, kilo guys. Kilo. Tanggomu. Oh, yo ngono digonceng, gen gak lucut. Ya. Ya, heeh. Eh, lu dompete sapa kae? Iya, dikluk kabeh. Iki menurut informasi aman terkendali bahwa orang enak dompet hilang ya toh. Orang enak dompet ceblok, heeh. Sidarjo. Teko ya. Wah, sesuk teko ora sesuk? Nginep. Pagah ya. Pagah. Pagah ya, hati-hati. Ki, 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 ki. Ribare buri kana uange bola. Kaget ya mak dek guys sawangan meneh ngarep bolo kalau kayak ngono kalau dilokan pol pokoknya ya kalau enak sih ngipet-ipet ya gila cek apa subuh tuh rumah saku ya halo. Apa? Kau gak sengklah kau? Oh, apa? Hati-hati belok yang ini lo ya. Banyak lagi. Sekali lagi belok kau lek rotonggomu liwat ya. Lek lo dulurmu liwat. Kocok-kocokmu liwat komeno belok kalau. Oh, oh. Kayak kalau apa kayak. Pokoknya kocok-kocok ini biasanya nek sengonan, nek aspalan ini teko kabeh gimana kayak. Kayak sing gawe kudung biru kae lho. Kae petong apa ngono lho kae ditokne kok tas putih lho. Heeh, hati-hati Mbak Yu dompetmu ceblok lho. Wah kok cek panggah akeh to. Padahal wis mesak jam lho iki. Ah, iki. Halo, kalau wange.
Kalo wange, kalo ke, kalo bocah ansor ya kalo. Lagi nah, ya toh. Kalo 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 wange liwat lo. Oke. Kita rapatan pasang gambar. Rono. Oh. Nah, kalau. Bah, seliwat bola. Baca ayu-ayu lek mlaku cowo petera mae. Lah iki lho, kalau. Iki lho mandek kok. Hooh, ya elek bareng kaya awakmu masuk wae. Mlebu TV ya, kene. Lek mlaku aja cepet-cepet, kene lho. Pak kene omong-omongan kene. Hooh, oke. Kene, nah. Momen tahun baru kali ini memang terasa spesial bela. Selain Pak Beki menghadirkan Gus Ikdam ya, spesial menghadirkan Mas Kaka ya ta Slenger dan juga Abah Kirun. Piye kata-katane? Bansu Surabaya. Yes. Gus masuk Ikdam, ya. Yes, masuk. Masuk. Gus Ikdam, Gus Sleng. Numpak apa iki, Mang? Sepeda motor dari kemarin, Bang. Ngono. Dari kemarin. Lah terus. Terus besok ke markas. Nginep ning ndi iki, Mang? Minap di markas. Oh mana? Siap. Hati-hati ya. Oke. Okay. Wah Surabaya bela Pak Banser Surabaya hati-hati. Oke. Okay. Nah, kalau guys, lapangan kayak ngono kayak cuci telaten uyel-uyelan lo delaan. Delaan uyel-uyelan kayak ngono lo. Kayak antri juga mantar kayak urung antri mulai. Biar Mbak Yu langsung mulai. Mulai, Pak. Pak iki nggawa apa iki? Bocil. Gelegas. Kayak ngene kae lho, delon. Jamaahe pagaran tentel. Sekarang ya 180.000 wong lho iki wong Pak ya ngono. Ya ngono, 180.000 bola iki masih teko. Iki lho wong sing ngebeki. Iki nggih, heeh teko wae. Iya kuwi sing biasa tu anu bola memang. Sing lungguh nek aspalan memang. Iki lho wong IP-IP terus sing tunggang lungguh nek sengonan. Oke. Memang wajahnya rumah saya kaya Mbak Kapi. Ada wong ilang nang ngene iki. Piye mamu ndi? Mamaku ngunut. Ngunut. Ya. Wes cek uwake bola. Kau uyel-uyelan lho sing madhep ngalor. Sing madhep ngalor uyel-uyelan belajar kaya ngono kala delokan. Ka. Semoga-moga aman terkendali belo. Kowe teko. Salim dhewe. Coba karo gendut apa karo sapa? Harus cacah ya. Lagi Satgas Ponggok ka. Satgas Barat sing omahe Ponggok. Mbak Yu. Wah, wuyuh. Surabaya ya. Oh, Surabaya. Nggih. Wah, Slenger Surabaya teko. Iki ngendi kuwi? Blitar Santri. Oke. Okay. Endi Madiun? Kae Madiun bola kae. Nganjuk Ngawi teko. Gandean teko. Ngendi neh kae? Nglempung teko, Tulungagung akeh ngunut pol. Kalo wong e. Sekali lagi bola momen tahun baru kali ini memang sangat spesial bola ya ta. Iki akeh wong ayu-ayu padha teko ya ta. Wong tuwek-tuwek ya padha teko. Oke lho. Wong endi? Jeporo, Ponggok. Kalau guys, cang wayu liwat guys. Gigi lo, kalo kalo baca gigi wong lewat di sana tuh.
Jadi seiring viralnya Gus Ikdam ya toh. Jadi apapun piye mbae? Parkiran lapangan iki. Mriko nggih, mbae mriko. Nggih. Mbae bingung mboten? Mbae bingung bola. Mbae bingung. Lha iki lho, lho, lho. Lho, lho. Iki kala wong iki kae. Kae, kala tanggamu, Gas. Sekali lagi bos, ngelak tanggamu liwat, dulurmu liwat, komeno ya, gila. Oh, gila wange. Aja lali sesuai ndelok pencari surga Mbak Yu ya. Karo santri ST ya. Ndelok pencari surga karo santri ST bolo sesuai ya, di subscribe. Sing menghadap menuju Selengon, apa? Kok Selengonan toh bolo, sangke apalai Selengon. Loh, kembangnya api cek. Berarti kemungkinan jamaah sing urung beranjak nih area sono jek akeh belo. Halo. Assalamualaikum. Salam. Oh, omae ngendi? Tawangrejo. Tawangrejo kene ae. Aku lele, Bro. Oh, oh Bako lele aku lagi eling aku. Kalau guys, nggih kaca motor dibrungkus lho, Kak. Halo bocil. Dadah bocil. Nah. Kala. Angsal, wis to angsal kene. Wah, uangnya rapatnya lemu nih, olah kok lemu, rada hati-hati. Sabar gue nak kursinya tak kuat. Uang-uang kita harus pada ngantuk, bela, belaan. Oh iya ta, kene uangnya. Kalau-kalau guys, kalau guys, makanya gak kacamata kudungnya kuning kalau bela coklat lo, guys. Ah, oh, kalau. Ah. Oh. Oke. Jadi memang seiring viralnya Gus Ikdam ya bela. Jadi apapun sing berbau Gus Ikdam wes mesti rame kayak ngene iki ya ta. Jadi memang magnet pada malam hari ini selain Gus Ikdam enek kakak enek Abah Kirun bolo. Selain ana enek momen pesta kembang api ngono, 50 juta muncul bolo. 50 juta bolo ya ta. Mantap pokoke. Oke, heeh. Kalau guys, pas cek dampiak-dampiak kayak anak kakulan. Cek uwah kayak rek. Hati-hati, kok klosonnya ceblok wing kok. Nah, kalau wangnya. Apa? Sandalnya hilang sih, saya. Dari arah barat seperti ini bolo, tak perlihatkan yang menuju lapangan ke arah utara bolo, seperti itu bolo. Cek kaya ngono kae ya ta, momen ngaji bersama kakak Sleng iki mang bolo kulo bocah. Memen joget ora? Silo dan. Heeh. Ora enak sing nggawa gendera ya ora oleh karangan. Kulo guys. Kulo wong ya Allah. Orang harus seminggu lemune tak nambah sak mono tau ya Allah kalau tuan, boyo kasih duwe. Ya Allah, aku seneng bola ku ST tambah minggu tambah lemu ya Allah. I contohnya iki, enggak lah iki mang aku, sesuai tuan, nah kalau kan. Sekali lagi faktual jemaah 185.000 bola malam hari ini ya. Pemecah rek bah masalah. Kowe karo sapa? Dewe no. Kulo guys. Satgas wilayah barat guys ka. Halo Cahayu. Kudung Abang ngene mandep rene. Nah, kalau wonge. Eh? 500 apa?
Enggak ada. Aku ya apal banget dong. Hah? Infonya 180.000 jamaah belum. 85. Kelek gas. Ayo. Baru parkir tak hubungi Bu. Kan pusatnya nek kene paling 5.000 motor. 5.000 berarti berapa? 5.000 nan bujur. Nase mosok nek tanggalan. Wes, kita tepi nang tanggalane. Tanggalane 20.000 to. Wes kabeh. Wes. Wes kabeh tak hubungi. Kelek kulon enggak akeh, Bu. Bapak kulon kan enggak nek layar e. Aku lo kat beduk nek kene. Mulai uang-uang teko terus kertas yang disuai ya kak. Kok dulu anak YouTube ya? Pencari Surga TV komplit. Kamu yang cintu? Bakal angin ya? Kulo guys, kulo. Kulo kayak kacamata lah, cowantik. Nah, ini. Nah. Wih, pokoknya bocah lek malu-malu ngono mentine salihah bolo kae. Kae tak. Kae. Halo, guys. Tapi goyu bocah. Kae. Aku mau ora tumun garangan liwat to bolo, Pak. Woi, kilo garangane kae. Ya ta. Bale wis meh sak jam lho bolo kaya ngene iki lho mlaku. Kalau di ST pas ketika Soima itu 175.000 bolo iki meng 185.000 bolo. Bisa jadi magnete Gus Ikdam. Bisa jadi lek kakak ketoke kan ya ora patek bola sebab iki sing teko kudungan kabeh. Apa mergo nek ngajine terus teko karo kudungan bola? Enggak, tapi saya yakin semuanya iki ST nyela, Mbak ya. Bangga to. Lungguh endi, Mbak, Mang? Yo biasa nang sawah. Nek sandring sawah jenengan? Wong, eh yo arene yo. Oh oke, masuk. Kungku dicalok yo ben nyolong omben aku yo. Oh apa ya? Aman ta pokoke. Kelek guys. Kelek guys dulurku guys. Iki sawahe nek kidule Pak Beki pas iki Mang. Sing alhamdulillah iki dengan kemurahan hatine ya to. Sawahe. Kok nganggep sedangan gacang. Ora apa-apa ikhlas ya Pakde ya. Lah aku ki apa sing panggah no. Kae Mbak. Heeh, masuk. Ndi mbakone, Mbah? Wah, nglinteng to, Mbah? Lah piye? Ya, heeh, no aku ora iso lek nglinteng. Kelo, guys. Kelo wonge gawe kloso. Rombongan, kelo. Iki mang aku ro lek beber mang. Halo Pak Haji, salim no, Pak. Guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Guys, ketua NU ono dadi iki, guys. Survei lokasi. Menang-menang Pak Haji Beki anak buah iki. Sak desa maksudnya. Halo. Lah kae. Pak Ji, lho. Kembang apine jek akeh to, Bro? Heh. Setengah jam ini. Bah. Lah tak kira uang-uang mulai ini mang wes bar kembang api nih jauh akeh belo kalau kak gigi kilo uangnya nyapa lo tutupi barangnya ya kulo hati-hati Pak sangka kulon jek ruwame bolo wes saiki tak adepne ngalor bolo. Tak adepne ngalor arus menuju lapangan ya kelo.
paling yang sampai jam larane ya setengah loro. Oke, Bela, video yang ini kita skip dulu, durasinya terlalu lama, Bela. Ya, sik ya.